Apa meneh kon mlayu? Kae engko nek konangan Baladewa dinyunyuk sirahe mesti tekaning pati. Aduh mati aku alah wer. Kowe kok ya ora mlayu to, Le? Kowe mesti modar, Le. Bagong. Aku kok ya ora gendong kowe apa piye to ya? Lho kok slamet kok? Ngojek e. Ngojek, aku banter banget. Ana tukang ojek lagi parkir langsung tak tumpaki. Mang tutute nika Mas, nika nyopet dompet kula. Ngoyak aku, untung Baladewa nggawa nenggalae, Truk. Ah ya aku wis omong bapak ning bapak kok meneng wae ya, Gong. Junjung kok mulih ya. Ya aja bapak kok dijunjung piye, Pak? Sing duwe karep bangun kayangan aku. Dadi nek ana apa-apane sing nanggung dudu kowe. Ning aku. Merga kuwi perkaraku. Dadi nek Baladewa nggawa pusaka nenggala, nek aku mulih sarupa sapane, dikira aku ora wani mati. Nenggala tak papakku, nek kok ora. Nek kowe mapake nenggala kowe mesti mati, Pak. Mati ora apa-apa, dasare aku wis tuwa, wis anak-anak gemrayah, wis gerang-gerang. Mati tak lakonane. Bener aku mati aku mentolo, Pak. Aja mati ya, Pak. Wis ben tak lakonane. Bener mati. Jur aku sesuk nek lebaran ujung karo sapa? Anu Pak, nek manut aku wis gak ndang mati, gak lemahe didum. Wok setan alas ora. Bapakne arep mati kok malah senenge ra jamak. Nek ra ngono gak ra entuk warisan ya, Truk. Wis ra apa-apa engko golek bapak liyane. Golek bapak angkat. Wis kono mir gak menyang. Nenggala dipethukke nggon weteng kuwi. Slep ngono ra njur mati. Wis, ning anu lho, sertifikate titipke simbok lho. Pancen anakku siji kae nganyelke ning Resnani. Petruk, dalem. Aja nangis. Ayo tangi. Aja nangis. Aku ora nangis kok. Aku ikhlasno, aku mati ora apa-apa. Lah sampean mati kok. Arep panjenengan ngendika ikhlas. Ning anak-anak ora ikhlas. Aku ki anakmu, Pak. Iya ning kowe wis tutuk urip karo aku mati ora apa-apa ikhlasno. Petruk. Muni ora nangis kok abape metu mak. Rasa nangis, Mas. Aku ora nangis kok, Le. Aku mung kepengin nyawang bapak sak tutuk-tutukku. Oh, sing muni iki Semar malah. Ambegan iki mak. Tak kira Petruk nangis e. Wah, ngono kok. Wong tua ambegan dibingkem cangkeme. Wis kene tengok kene. Pak, tengok kene. Nek bapak sedo wis to, tengok kene. Tengok kene. Tanda tangan sertifikat dhisik. Nek arep mati iki sembrono ora. Apa gawe surat wasiat? Aku entuk ngendi, Petruk ngendi, gareng entuk ngendi. Engko tak nei layang wasiat nek aku mati. Nah ngono dadi anak iki kopen ora. Wong tua mati ora ninggal apa-apa. Wis men ora.
Sinuwun Baladewa wis ketok teka kene Petruk. Nggih. Aku titip kowe bali nyang Karang Kadempel. Nah aku ora bali 3 dina, suwene kon nylameti 3 dina tekane nyewu aku pamit mati Petruk. Sinuwun dudu anakku sing salah ning Semar mang pateni sinuwun. Aduh, Pak. Terus, Mar, maju, Mar. Terus. Langsung sirahmu ki dientokke nenggala. Jis ngono. Rasa nganggo kejet-kejet, Mar. Truk, tenang bae, Truk. Truk, lemarine kotakmu wis ora apa-apa wis. Bapak, kowe pancen senopati. Aduh, matae didumuk, Truk. Aku gumun ro kowe lho, kowe iki dianak-anake bapak kok blas ora tresna karo bapak. Malah nyanyi Didi Kempot. Wis sebat apa-apa. Ribet-ribeti. Bapak ki nek bebuang wis ngebrok kok. Wis semen ra malah anak-anake sing repot. Dadak ganteni sarung barang. Wis mati ki malah prayoga, Tru. Iki wong apa to, Gong? Bapakne mati kok kowe ora sedih. Iki wong apa to, Gong? Iki wong apa? Aleman. Mantra paidak lambemu kowe wong kowe ya senenge kok bapak mati kok gayane kowe iki wong apa to Gang kowe iki wong apa to Gang alem mantra wong lawan menungso lak pacul dasenan kok aja durung empuk durung kena ditanduri belinge bapak kon bali. Yo mulai yo, engko ndak ana sing gara-gara. Ya yo. Bapak diiklaske, rasah dingetke engko ora ikhlas. Oh yo.